Yuk, jalan yuk.
Hey!
abdek cecek utarani no yo las yo racunet rasa sekeng ora kaya kalungguhan iki bombong rasane atiku krana metu papat iki mawa tegas mawa pralambita sing kita kepala saka kidak papat dewa pancer ya dina iki kula kula iki kang desa kowe bocah sing arep ati ya kuwi di wase muga-muga kanugrahan tinampi marang kowe kowe kabeh ya di kula dina iki bakal tak bajutke tak kembyake tak rameke kru ratu daru yanto sono aku pilis seni barong legenda aris Banyuwangi pimpinane Roko Masmu Patih Caluring ya atimi ya iki ya iki mula ya teh alungan kita bajut ya teh tak bajut ya teh tak bajut ya teh hei Jogonan kami bawane Patih Caluring pimpinane dhewe jogonan kami bawane
Sopo kangen ku tambah nono balung kowe maju balung. Balung kondang kalau kowe dijuwe ro sanyar jenenge jurus ngaret. Kowe maju kene lho. Jurus ngaret nyolok tebon. Ayo. Ayo lho. Gila. Jurus ngaret nyolok tebon. Gila palem ya. Gila. Rotok dilek-dilek masalah nek nyolongi bareng. Ye. Wes gatel iki. Alas. Alas, alas, alas. Ya. Lho. Yerno ben ra konangan, ben ora konangan. Nah. Dongane lho, dongane lho. Dongane lho. Opong rapat astrayan mata basuh dalam semua serno sagungi sekolah mata ngelorok ora delok mata ngelorok ora ruwak dos yeay oot lo yeay as lo hei cakana lo das lo lo yes, lo. Wes setan debet, jam setan pelayangan minggat, minggat. Potong mendolok raru wong, ya. Potong lorok raru, urai sot dulu, gilo. Aman, aman. Yep, as. Oh, jurusnya kerokan lho. Jurusnya kerokan urung. Nyolong ini mending kesusu-susu kerokan. Kerak ular masalahnya. Asuh tenang lho. Lho, aku wilis lho. Kabion mata ni. Lo, semingir prajurit. Yo kau yang ni kelarin, aku pilih tak bacut ke, tak tutup perapatan kilo. Pagelaran tak tutup kandi perapatan kilo. Ujar luar nyadar kula panjenenganipun bapak ibu tuan rumah saha ingkang putri kula aturi jumeneng wonten ing sasana Pagelaran. Oh sekali lagi bapak ibu ya. Oh bapak Wiwin. Oh bapakan so bapak ibu Wiwin kula aturi. Oh jumeneng wonten ing sasana Pagelaran krana badhe wonten setunggaling adicara pangluaran ajar luar nyadar. Sepindah balik, panjenenganipun
papaan soi pruwiwit kula aturi jumeneng wonten ing ajeng badhe kawontenaken acara pakluaran antar keluar ijar. Kakung semana putri ngari kalenggan meniko kulo minongko sejulipun panjenenganipun papaan soibu wiwit sekeluargo ingkang rikala semanten kagungan adar kagungan ujar sabdo suci tumes jroning batin kang rikala semanten mbok menawi sajroning beberan agung kale ide sang dawuh diwasa kaparingan putri ingkang kandamel sampun katiti wayane bangsa kala kawiji pujanipun bapakan saibu wiwit sampun pinangkani dening Gusti dipun paringi momongan pujen putri parek tetekel nggih menika Felicia Sandra Dewi bila sampun kapilih ing ari kalenggah menika dinten ingkang kebak kanugrahan ing kalenggah menika kapilih dening keluarga besar badhe kawontenaken acara keluar ujar keluar rinadar ujar menika sabda suci kang kedah dipun bayar kanthi lunas sinisenan sadhumi kang para miyarsa sedoyo wilih kalenggan menika mugi-mugi kalenggan menika sak sampunipun ujar dipun lunasi kanthi sinebaring beras kuning linambaran lepasen kupat luar sinari gebyare rasa mugi-mugi ujar kalau mangke sageta kaluaran ing kalenggan menika mugi boten wonten dina nggih semoyo bumi nggih janji dagang nggih utang lebar biar madang tuluh dinayuh rahayu ijen keluarga bapak ibu tuan rumah sekeluarga ujaripun mbok menawi kagungan putra putri badhe dipun tanggapaken jaranan agung wilis saking juluring sampun datur kawasan mugi-mugi ing kalenggan menika monggo kita sareng puja sing nugrani widi lawan kang dados gegayipun sageta kasebatan kanthi asusakti sura dira jayane kan lebur dene panasuti rahayu thank you.
Yeah.
rahasia siapa? Hatiku bakale loro. Kabeh kok kanan tenan. Tresno Yeah.
Sini kekang sinarito, kawesinan geraya geraya si dene, geraya
Raya si Dene Ayo cemat gulit mongso Mayan mongso walo Kampung kasih lebra Kekar baka perwakilan diri domo juto ayo loh yes orang apa rasa melayu mbak rasa melayu kembangin cekalan usung-usung rantangannya mbak japan ono oleh perlu itu nono cangkepe mbak itu nono cangkepe bet mati wah nano asu tenang setan sitok gitu parah tenang yes kosek ini dijajal sih dadang penghormatan sih pertama dadang dadang ini dadang bener oleh caranan aku mulia sih orang itu ada caranan di tenanan gue ini lho lho panggilan Cak Mul ya gila gese asuh dadang gese asuh dadang saya kiri dadang sih gila Aris manis ya ah wes bener gila manis RT ringin itu gila orang apa-apa dan ini aja kaya asu dadang orang mulia cepat orang tenang lekur kaya ngonowi sindiannya pinter kaya beli panggilan Cak Mul iya hebat ini seloro oh tambahnya saya mbak tambah ini orang bener mbak lepun jaman ini orang bener nah orang bener lepun jaman ini coba jabu jopone tayo asu mandi karepmu ramandi karepmu mudar kono mati kono nah kono lu jaman lu itu nono tangannya mbak ya sebatas sebatas ya dijajal Agung Wilis ya. Agung Wilis ini undang panjai bantusnya Mas Toto sampai kalah karo liane loh ayo sarung hebat Brandon bisa lor wasuh tenang jago
tambahannya mbak, ping telu tangre mbak. Terus sampan lulus-lulus bandwe mbak, bandwe rambutnya sampan lulus-lulus. Rambutnya sampan lulus ping telu mbak, rambutnya dosa ping telu. Ya ping telu mbak, ping telu. Matanya sampan culok nih wanangan, matanya sampan culok nih wanangan. Yes, yeah. No. Ora mawa, kanca-kanca putake rame magelaran. Lho. Lho. Mas. Lho, aku wis lho, aku wis. Lho. Yeah.
Lah, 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 lah,